Om Ulun Basuki Langgeng, Om Swastiastu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Namo Buddhaya. Kula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sepuh pining sepuh, saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati. Wedal menika pramugari ngaturaken sugeng sonten sugeng rawuh, ugi sugeng pinanggihan malih kang gebyar adiluhu seni Budaya Jawa Timur ala tengen. Sesarengan sound system profesional pangestu ingkang mijil saking Wonokitri Tosari Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun panjenengani Pak Sugeng Pangestu. Oke Makaryo kalian video syuting take production ingkang mijil saking Kayu Kebek Totor Nonggo Jajar Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun panjenengani Cak Tikno Bayu Nugroho. Wedal menika ngantos mangke dalu panjenengan makarya kaliyan tayung campur sari lestarine budaya ingkang mijil saking Lawang Malang Jawa Timur ingkang dipun panjenengan Cak Triman Pribadi. Bapak Ibu saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati, saderengipun panjenengan wedal menika nindakaken seni joget elangan peksa glamourine pramugari badhe gelar salah tinggalipun artis-artis ibu-ibu arema saking kita malam ingkang dipun iring gending Aneka Jula Juli semoga. Mula kesenian ayo digali supaya kabeh bisa lestari.
tayub yo campur sari mulane nek guyub bisa lestari sing penting dur kabeh hormati kajate bapak ibu suwedi sugeng rawuh dumateng para tamu daya daya monggo Mbak Cecil sebelah kiri monggo pinara kang sekeca para rawuh ingkang monggo mirsani seni lan paguyuban kita tayub lestari ning budaya pinaringan ana semua mulane monggo ditingkatno uga dilestarekno budaya Jawa aja namung semanten kidungan kula mbok menawi lebat anyuwun aku ora Katur dumateng Bapak Ibu, saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati. Wedal menika ingkang dados pranatacara saha pramugari sepindah Cak Supri saking Kertawani, Mas Aris saking Sdaeng, ugi kabantu Cak Nurali saking Malang Batu. Ugi Bapak Jalil saking Malang Batu, ugi kadang-kadang pramugari ingkang sampun sami rawuh. Wedal menika ingkang dipun pimpin kadang kula anem pramugari saking tlatah Wonogiri Mas Hadi Wijaya. Sedaya pramugari kala wau minangka sesulipun Bapak Swedi saha Ibu Wina Ibu Eni sekeluarga. Ugi mboten supen Bapak Swedi saha Ibu Eni sekeluarga sampun matur sewu sembah nuwun sanget atas rawuhipun panjenengan wonten sak lebetipun tratap agung sakinggilipun sasana pagelaran kanthi rahayu saha wilujeng. Ingkang utami rawuhipun panjenengan wedal menika dipun suni doa saha restunipun. Leresan mbok bilih ajatipun wedal menika ingkang setunggal. Entas-entas leluhuripun ingkang sampun swargi. Kanggo kalih
Wiwaha Sangkara ingkang putri adik Wina putri saking Bapak Swedi Bueni pikantuk Mas Riko putra saking Bapak Dharma Ibu Lingga ingkang sami-sami dipun suwun mugi lelari ingkang dipun simakaken utawi Waha Sangkara wedal menika benjang sageta dados lari ingkang migunani tumrapipun bangsa agami ugi berbakti dumateng tiyang sepah kekalihipun. Mbok bilih bulanipun pagelaran seni tayub Jawa Timur ala Tengen. Wonten kangge lampahipun sampur ingkang kos pindah. Kula aturaken dumateng Bapak Swedi saha Ibu ingkang dipun dampingi putra saha putrinipun ugi besan kekalih. Ingkang kekalih kula aturaken dumateng sesepuh pining sepuh Desa Sedaeng ugi Bapak Muspika Daras Tempat Mbok menawi rawuh. Ingkang ketiga kula aturaken dumateng undangan sedaya gilir gumantos ngantos paripurnanipun sampun. Kejawi saking menika sedaya pramugari sampun bercatos sanget. Gandeng ingkang rawuh menika sedaya tokoh-tokoh penggemar tayub. Pramugari sampun bercatos sanget. Mbok bilih lampahipun sampur wedal kok ngantos paripurna. Badhe lumampah tertib aman sae boten-boten sambikala punapa-punapa. Sepindah malih kula matur kula atas nami pramugari Ibu Waragana minggahipun dumateng para kadang pratangga. Sami-sami tamu kados panjenengan sedaya. Mohon mangke anggenipun bagi sampur wonten klenta-klentunipun dipun senaja utawi boten utawi wonten kaslipanipun sedaya pramugari namung manungsa lumrah saderengipun nun sing agunge pamunten dumateng panjenengan sami. Cekasan anggen kula matur wedal menika sampun pagelaran seni tayub dipun wiwiti. Sakandhapipun Ibu tumuju dumateng sasana pagelaran ingkang badhe ngaturaken sampur kadang kula nem selaku pimpinan pramugari saking tlatah Teger Brangkilen Mas Hadi Wijaya Kairing Gending Cokro Negoro kasumanggaken.
Nggih, matur nuwun. Monggo saklesipun ingkang dipun suwun Bapak ingkang manggugati panjenenganipun Bapak Swedi saha Ibu Eni ingkang dipun dami kemanten Mas Riko Ki Mbak Wina dipun dampingi Mbak Valen ugi kadang besan Bapak pisan ora krungu kabare sejeni rongalen mung tansah ngerti yen pinuju geget lagi esemea merah Nggih, matur nuwun dumateng ibu-ibu waranggana ingkang sampun paring ura-ura dumateng Bapak Saiful Hajat nggih, sampun Mbak Swedi. Nggih, sakderengipun sampun kawiwitan dipun monggo sedaya waranggana nggih sedaya pramugari dipun suwun kadang
pramugari, senior pramugari saking Kota Wisata Batu Cak Norali ingkang kagungan tanggalipun 13 Bijing band sekalian Cak Jalil pramugari saking Batu monggo kasuwun tindak dhateng sasana pagelaran sabar menghormati Bapak ingkang hamanggugati monggo. Ya mas, ya mas, kiramane saku kang para miyarsa dewa Ajaren kunes nenes wicarane bantae amu ngone indra sedih
Sarwa tinando saking samping Lestari jodoh
cucuk karo loko angger kabone angger selur datang ono pedote Glia kelihatan cara gawe sesembane tetembangan laras lan lagune pangat kasane Bu Tati sekalian Ya Mas, ya Mas, kenes, saji, seswa. Saji seswa dia maju pengasone des harap natien lemon ngelemon tanpa Ya Mas, ya Mas. wes cukup lanjut wes Batur Setien nono Setien nono yen lali yo marang si Jalali lemes, jalali aku melu apa itu sekarang bisa
rangu enten apa niku dene sampun daku andi kok ngoten saniki pun benten napa pancen sampun bosen mangke prasetyaku nadyan keker wae aku boten bakal nglintu nanging kok ngene kaduwo purine apa to itu jodoh bebasan saumpama kaya ngenteni kumandake seorang
ati ora bakal ati